pada nungguin aku ya. Iki lho ana sidat dibacok yo ngene iki lho. Enteni suarane malah celingat-celingut ngono kuwi. Iki bocah iki ora ngerti ya. Yes men. Wis mathuke nek wong kaya ngono ki aja disangoni wis. Ora pantes nampa amplop kuwi. Duh. Wong dinteni ngantek do meneng kabeh kok malah nungguin aku ya. Wong njaluk diantem bisa. Ayo. Iki jane nembang apa jegot, Mas? Kuwi iki cara Cina, rungokno to. Anu, vibrasine main, vibrasine. Kaya nganu ya, kaya buta greng. Ngurut to ya. Au. Hobeha kombia. Longaku ngeci konco. Kaya pirik dibalak kok. Nungguin aku ya.